Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tidha-tidha rasamu Gathotkaca, ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno ngger anakku Gathotkaca. Kok malah tok candhet ki ngopo, Dimas? Sik, Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to.